Sugeng enjang kanca-kanca, ketemu meneh karo Bu Desti. Minggu wingi awake dhewe sinau wayang Punakawan. Apa tegese tembung Punakawan lan sapa wae tokoh Punakawan? Nah, dina iki Bu Desti arep ngejak kanca-kanca gawe wayang Punakawan. Kanca-kanca iso gawe wayang Punakawan kanthi gambar dhewe utawa iso golek gambar banjur digunting kaya teke Bu Desti. Iki bahan-bahan sing kanggo gawe wayang Punakawan. 1. Gambar tokoh wayang Punakawan. 2. Kertas kandel. 3. Stik es krim utawa tusuk sate. 4. Gunting. 5. Lem. Carane gawe sepisanan gambar Punakawan dilem karo kertas sing kandel. Banjur digunting padha karo gambar tokoh-tokoh Punakawan sing ana. Sakwise kuwi, gambar mau dilem karo stik es krim utawa tusuk sate. Iki wayang Punakawan gaweane Bu Desti. Ana Semar, ana Gareng, ana Petro, uga ana Bagong. Cacahe ana 4. Nah, kanca-kanca saiki coba yo gawe wayang Punakawan. Bu Desti percaya kabeh kanca-kanca iso. Menawa pengen gambar dhewe uga oleh. Sakwise video iki ana video tutorial carane gambar wayang Punakawan. Kanggo kanca-kanca sing pengen ajar gambar dhewe wayang Punakawan. Saiki giliran kanca-kanca sing gawe wayang Punakawan. Bu Desti tunggu ya. Matur nuwun, sugeng enjang.